Dengan jadi bocah apa sing joget. Temen wong linggo iki. Luar biasa. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuburejo luar biasa. Penontonnya ngumpuk kabeh. Tuwek enom dan luar biasa. Muga-muga sing rawuh teng mriki kula dongaaken panjang umur. Rezekine lancar. Amin. Barokah. Amin. Sing urung duwe bojo ndak duwe bojo. Amin. Sing urung duwe anak muga-muga ndak diparingi anak. Amin. Gimana caranya bersih desa ya? Iya dong. Bersih desa putih. Kuburejo. Kuburejo. Desane bersih dos. Desane bersih. Iya. Ora. Iya. Nek bersih ini kalau mau omah-omah ora enak. Piye. Mugi-mugi acara bersih desa menika mugi-mugi masyarakate Kuburejo katon ayem tentrem. Amin. Ditebene saking balak. Amin. Saking penyakit. Amin. Luar biasa acara ini. Dhewe dicepaki jane sak munggane iki lho. Kowe milih salah siji. Sing tak pilih sing bidang joget adrek. Wah.
Oh, oke. Enak boy. Bulan dos, saya lo kok bela dia saya temennya lakunya sering gaya sering dari jul dari itu suara itu lebih boleh ini jual mahal boleh ini jarak dijupuk ini dia dan ini jatuh apa kodok bengkok ya dia kabarin dia bela ini mikirannya apa sih tak kasih ini menang kono mana bel halo nak ada semua anak loh mas mas jatuh Cita alamat mas tutup merasa bagusan weh betul Cita jangan semua dan bolehnya ngomong esok
Lah saya kemana rene iki gunaku pe masuk aku. Lah mikmu rusak kok batu netek. Lah ya iki nek batu netek. Bisa terus makan. Iki padha langgar kok belum kok piye. Mungkin itu lho. Lah kuwi nek aku ngedeng ngono kuwi. Apa kae lho? Lah yo. Rene. Ora karo kancaku lho Mas. Ini kancamu? Kae. Kancane apa? Balik kancaku. Kancane apa? Kanca 30-an. Nah yo, luar biasa. Luar biasa. Delokan penontonnya. Penontonnya. Beh, Ya delok opo? jadi ini delok kowe kuwi lho. Ki nyapo? Kan delok ki nyapo? Apa? Berarti matamu. Aku ki saya wis operasi, Mas. Ini wis operasi, Mas. Telung minggu operasi iki. Operasi. Operasi dun. Otek operasi apa? Operasi Dun. Rene bel. Ya dhewe iki turut dongane masyarakat kene. dongane uripku dhewe keter dongane wong. Ya kowe iki ya bene wong. Sing pentingnya dhewe iki ning kene iki dongane masyarakat kene menghibur masyarakat. Kubu Rejo. Lagi melana sapa? Mana aku? Ya wis dhisik. Lha kan ana wedok. Aku lombok bingung kok. Lah iso bingung iki lho piye? Lah piye lho, Mas? Lah ya kelana kok wedok. Aku bingung, Sa. Lah KTP-mu lho. Waduh. Kok kewadu iki lho. Lah iki lho, nek dhuwure wedok ning isor lanang. Oh, setengah berarti. Lah iya. Iki jare siluman apa yo. Ya, ya didongane aku wis dongane mang. Apa ora krungu aku. Ya Allah. Pak Paido nganggur pari. Ya. Mungkin masyarakat Kubu Rejo banyak rezeki. Iya dong. Aku ngeten. Iya dong. Mugi-mugi masyarakat desa Tugurejo diparingi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Diberi rezeki kakata. Amin. Utangnya seluruh lunas. Amin. Yuk, lebih apa nih buat lebih amin. Jadi ngono mah kae dong. Iya. Kae Iya. nek kono nobel Kenapa? kono jajal wani kurang. Wani kemah Nah, lah. iya. Kono to lah. Anu masih kene langsung bahaya kowe. Nanti ini lho. Apa? Pak Koben. Kita. Ini to Koben. Di Sama Mas. di Tobek. Koben kalau Koben. Tobek. Loh, bebek. Kenapa belum kena kenapa? Gimana ya? Lho kok nanya apa iki lho? Loh, biasa hari ini dengan gue lah Mas. Ngapa? Salah. Apa kuwi? Lho. Orang aku tak orang yang malu mau kayaknya. Ya. Jalur edek ya. Kowe gelem Bisa Pak. kata bayar, bayar aja. Ya ya, Bel. Dhewe iki sura cedhok piye kabarmu? Kabar saya Mas. Baik, alhamdulillah. Udah ayo udah. Alah, padha ae. Mau aku ngomong Ya ya, ayo. Walah ayo. biarnya aku ini kan nyapa. Ning kene to, go joget. Joget. Dijawab ning kono sik. Dengan Mas. Heeh. Iya. Sapane? Ora. Bela iki kan anu to. Saiki pinter gano. Serekan yo pinter, salto yo pinter. Wis latihan iki. Mas, Mas, Apa? mata ini bang, Mas. Iso mateni wong lah yo. Malah dipenjarakan ya iso. Ayo Le. Ya sik.
Ya Allah, sini. Iki lho mikir iki. Kayak mikir. Iki lho mikir. Kayak kan. Anu ya, kamu gila ya sama dia. Kamu jijik ya sama dia. Kamu rek kaya jijik. Ganteng kamu nanti. Masa ora Iya. Aja. Ya, sampean. Nah ini, nah sip. Kenalan. Sopo kuwi ya? Keren. Nah. Ya tak kayak gila. Ah. Namanya siapa, Den? Ya ampun dia tak kurang ya. Biar aku aja. Aku lapor wedok. Namanya siapa? Namanya
Surat kok ya. Telonyo iki. Wes ayo kok Surata. Masa kok sama begini. Nah, namanya sih Bang. Nah, namanya iki, Dek. Oh, alane Pak Gondang. Oh, maine Pak Gondang. Godangnya sih Bang. Gondang ini, Dek. Oh, tebu mriko. Oh, anak kono kuwi ta. Bisa ketemu ta. Anu kan nyapo kok ngedek iki ora gelem nyapo. Yo ora apa-apa kaya iki ya. Ora apa-apa kae iki. Ayo lek kono ayo. Bahasa mana? Budak duyung. Iya. Aku udah kalah aku. Aku suwe rasanya berbilang apa ijanan aku. Ayo. Ambulan. Bocah ini kocok keluar dia. Bapak itu lihat di YouTube. Greget nih kowe. Masa aku nek lato-lato ini bebas nih. Joli gelem kowe. Bebas. Bagus. Kembali kapan ya? Manu lo di YouTube lato-lato. Kowe nak gunggen ngetek wis kok. Bocah dulu yang aneh ini. Dulu yang lawan kok. Masuk ke bareng ini. Gregetnya oleh kayak di YouTube.
wis tak omongi. Jenenge arep tabakan ki habis dhisik. Ya. Ya makane kowe dibusiki ngomong bener kowe. Manton jom saiki tok bujuk. Karepmu piye? Oh, gregetne ora. Ngono kuwi lho, makane mandi dulu sebelum tabakan. Ana iso, Bang? Ana iso, Bang? Iso. Yo kan iso. Yo kan bagus bener usaha Ya bener, masa kewan. Nah, Tapi anu bocah iki manis kok. ora aku kok. Ini wonge bisul. Aku lagi bisa ada. Malah bisul kok bisul loro biasa. Lagi piro iki? Bisul kabeh. Gak. Iya gisul. Weh. Kenapa? Anu selesai ini. Anu masa bawa minggu. Masa ngirim. Woi tenang to ya ditok break tenang ning dhuwur lho. Piye? Ora sangit kok. Ora tenang sik ning dhuwur. Anteng. Ora bagus. Ya aku lagi kakek tahu iki Piye? jenenge galang tuwa galang cilik Ya ya. iya to. Ya iki bocah. Yo. Hehehe